Monggo diwateng para bapak kang mas tamu dengan ingkang sampun api sampur tak suwuni kali-kali jumeneng jengkar saking papan palinggan tumuju wonten ing sasana pangitingan. Monggo Mbah Ji kula aturi jumeneng nilaraken sasana palinggan tumuju wonten ing sasana pangitingan. Kula aturi kibeh sesarengan masih bersama al artisnya Gandrung Estilaras saking Karanggo Palangkuban. Kerja bareng bersama Anda proporsional audio ring 1 saking Tambak Boyo Tuban. Sumangga Sapin
Ratna